Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, pripun kabare? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sedaya dinten iki apik kabeh dulur ya. Nah, esuk rada awan iki aku ana ing masjid desaku ya dulur ya, masjid dusunku. Nah, iki aku lagi ndelok penyembelihan hewan kurban ya dulur ya. Iki aku ning halaman masjid, terus ning ngarep masjid kae do menyembelih hewan kurban atau utawa penyembelihan hewan kurban. Jadi dina iki mbeleh wedhus 11 ora kleru ya, wedhus 11 karo sapi loro. Alhamdulillah ya. Ora akeh ning disyukuri ya, ning pedesaan ning desa iki semene iki wis akeh lur. Nah, nek wedhuse kae wis dibeleh kabeh gari sapine iki sing loro urung dibeleh ya. Dadi nunggu wedhuse rampung sik, terus aku sing nggojaki kuwi gentenan nggojaki sapine ya dibeleh. Nah, iki aku ning halaman masjid ya wis nonton ya dulur. Nah, oke dulur, iki wis sore, iki mau wis bar njiko daging kurban ya. Bar njiko daging kurban, dadi iki aku entuk pirang bagian ya iki ya dulur ya. Telu dulur. Dadi aku dhewe, anakku karo sing siji bagian apa ya dulur, aku ya ora paham ya. Intine entuk telu. Ya iki arep milah-milah dulur. Arep mirah-mirah kuwi engko sing jeroan didadekke siji ya, jeroan ki dadekke siji, terus engko daging sing apik, daging sing abang apik kuwi dadekke siji, terus engko balung dadekke siji. Regane iki kan telung bagian ya dulur ya. Iki ana daging wedhus, ana daging sapi. Daging sapi didhewekke dulur ya, daging wedhus didhewekke, balungan didhewekke, terus jeroan didhewekke, engko dipadai plastik dulur ya, dipadai plastik men ora mambu nek dilebokke nggon kulkas. Engko jeroane ya langsung dimasak. Engko daging karo balunge delek kulkas ya, tapi balunge engko sithik wae delek kulkas. Oh ya, nek ketake balunge mung sithik. Sing paling utama yang dilebokke kulkas ya sing daginge. Daging sapi, daging wedhus sing lumayan apik kuwi ya. Tapi ya didhewekke antara daging sapi karo daging wedhus. Nek semene iki akeh ya lur, misale arep dimasak pisan apa ya gek entek ya bener. Mesti rantek to, iki man-iman to lur, mesti engko rantek ngat-nget. Engko nek kokian nek daging wedhus ya malah umet to lur, malah engko nyut-nyutan sirahe. Dadi ya mending diawetke ya. Nah, kayak sing daging apik-apik iki ya didheweke ngene lho, diirisi ngene iki lho. Dipisahke antara karo sing campur-campur nggon koyor kuwi ya. Sing putih-putih ya. Kuwi diirisi gak didheweke sisan. Wae sesuk upama arep masak daging sing apik iki wis kari milih plastike ngono ya lur. Pokoke men kepenak lah. Tapi ya nek ya maklum ya lur, yen ngapunten nek ora duwe kulkas ya misale ya entuk daging semene akeh ya engko dimasak pisan. Arep piye? Nek sing nggo ngawetke iki ora eneng ya misale ya.
Tapi rata-rata saiki ya wis duwe kabeh lho. Duwe kabeh dadi yo daging kuwi sing penting dilebokke freezer iki langsung awet to lho. Dadi iso sasi rong sasi tetep awet. Nah, iki plastiknya ya ngene iki lho lur. Iki plastik es batu ya, iki nggo es batu. Nah, iki engko setiap daging sing dipilih iki engko dideleh nggon plastik kuwi engko ditalen. Nah, ngene iki ya lur maksudku iki. Nah, didhewekke ngene iki ta lur. Iki di wadah plastik ini kayak ditengeri ya. Daging kambing, daging sapi, daging nomor 1, daging nomor 2, terus ngene iki kepenak. Esuk arep masak iki kepenak. Misale arep nyate kambing, ya engko jiko daging kambing sing apik. Terus engko misale arep rendang sapi ya, rendang daging sapi, engko garing jiko daging sapi sing apik. Oke lor, iki wis wengi, wis bar maghrib. Nah, iki saiki wektune nyate-nyate ya, iki milih daging kambing, daging wedhus. Kayak iki tak sate ya, Dulur. Tapi yen ngapunten alate utawa papane iki ora duwe to sing khusus kanggo anu nyate iki ora duwe lho. Dadi iki minggur ning pawon. Neng pawon kayak neng dhuwur geni pawon, tapi ya dine yareng. Terus minggur dipalangi wesi ya Dulur, terus di bakar satene iki. Dadi bangane yo tuku tur golek to. Awes ngene iki wis pokoke sing penting satene iki mateng, dipangan enak nah wis jos Dulur ya, jos jis. Sing penting kan satene mateng Dulur, satene mateng dipangan enak. Pokoknya disyukuri wae. Oke, alhamdulillah iki satene wis mateng Dulur ya. Iki satene wis mateng, kayak iki ana sambel kecap, iki yo segane wis siap. Kayak iki di teruske makan malam ya. Sambel kecape ya wis biasa to Dulur. Lombok karo brambang karo apa ya iki. Nah, iki satene werna loro iki Dulur ya. Aku sing sithik iki ora tak bumboni kecap. Terus sing rada akeh iki dibumboni kecap. Sing sithik iki sing ora bumboni kecap iki cara yo kerene iki sate kelathak ngono ya Lur ya. Nah, sing iki rada akeh iki sate bumbu kecap ya, sapoke di bumbu lengkap. Nah, iki wayahe ya wis nyicipi sate. Iki karo sing bengi wingi utawa video sing wingi iki ya sing tak karepke iki. Wingi mangan sederhana sing sakonone wae. Sing pas malam takbiran ya lho minggur nganggo kulupan bayem. Nganggo kulupan bayem karo sambel kencur. Nah, nek arek mangan iwak, mangan enak kan sesuk sore. Nah, iki wis tiba saatnya Dulur ya. Tiba saatnya saiki mangan enak nganggo daging. Ya iki paling pertama kuwi sing tak masak kuwi daging wedhus. Terus iki tak sate. Nah, iki jenenge sate kambing lho. Gek sesuk daging sapi wis iso direndang ya Lur, rencana iso direndang. Rendang ki kepiye to, rendang ki kepiye aku ya ora paham to bumbune apa. Nah, sesuk coba di review ya Lur sesuk omo nek wektu ya lek gawe rendang kuwi. Nah, iki aku udah ditinggal ya Lur, ditinggal mbuh bateh iki karo anak udah ning ndi. Iki aku kemau we ngipasi sate dhewe ya lho. Dadine iki mateng satene. Gak aku ya wis gelak pengen gelak arek mangan sate. Iki tak pangan dhewe sithik ya tak
nyicipi mangan sikik komen do mangan keri. Sing penting aku ya gelak ngeleh gek ya wis ket mau wis nyicipi barang ya satene wis pirang sunduk mau tapi ora nganggo sego. Kayak iki pokoknya tak sekecake nganggo sego kayak main wareg. Oke dulur, kanggo dulur-dulur sing urung subscribe ya. Pokoknya dulur-dulur sing urung subscribe, ayo dulur dadi subscribe ya. Mergo subscribe iki gratis ya. Aja lali komene, jempole karo loncengnya ya dulur. Loncengnya diklik komen engko nek aku upload video-video iki dulur-dulur iki entuk notifikasi. Nek dulur-dulur gelem subscribe tak dongake dulur-dulur panjang umur, sehat terus, entuk rezeki sing akeh, sing berkah, sing barokah kenanggo neng Mekah ya. Pokoknya tak dongake sing apik-apik. Lan upama ana omonganku utawa kata-kataku sing nyinggung perasaan atau kata-kataku sing ora pas ya dulur ya misalnya aku kan berwaton muni ya dulur, berwaton ngomong kok nek menyinggung perasaan utawa ora pas iki pokoke aku njaluk ngapura ya lur ya. Pokoke upadan lur itu nek lepat pokoke di ngapura. Oke lur, mbok menawa ya ngono kuwi ya video dina iki. Matur nuwun kanggo dulur-dulur sing wis nonton ya utawa dulur-dulur sing wis dukung yoan, sing wis like, sing wis komen, sing subscribe. Pokoknya ketemu maneh karo video-videoku sing liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.